Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lur, kita ceritanya arep jalan-jalan iki nek ngawase Tok Seul. Iki aku gak dhewean karo Albabo. Wes lek margi ke sarwanku. Ngawase Tok Seul. Iki mulai perjalanan Misol Albabo. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu Iki karo Albabo menyok kates. Iki anak terong kates, iki menyok gedang, gedang. Iki pring. Perjalanan iki. Iki si alami tempatnya. Iki si tempat makam-makam. Nak makam barang. Iki langsung perjalanan. Si wapi suket-suket barang si ijo-ijo nih. Pemandangan wapi. Iki nek Jumatan kali ini iki tani wayahe ketiga sat iki. Tani wae udan banyune bek. Iki langsung perjalanan. Apa? Piye? Kata-kata iki, Bo. Yo sing omahe elek diliwati, sing apik dileboni. Oh iki ngalas-ngalase wong. Gedang. Sepeda wis iki ate ngarit. Menyok-menyok iki. Menyok-menyok iki. Tang menyok. Iki ngalase tonggoku
Wis macam-macam gini gedang warang. Oh, nak lombok orang. Oh, lombok. Oh, banyak-banyak wis wayahe jabuti. Monggo sing nunu nggih. Ayo nunu jak. Ayo nunu menyok. Anggone sadun jancuk. Oh, waret Oh, iki gedang-gedange. Oh, menyok. Oh, krengkeng. Oh, gedang-gedange. Jagonge lagi nandur. Oh, iki lombok-lomboke. Oh, lombok-lomboke. Oh, lomboke. Sauger lomboke. Oh. Iki wit gendondong. Wit gendondong. Oh, lombok-lomboke. Oh, lomboke. Iki nek ngalase kancaku tak sebel lombok-lomboke. Oh, iki kacang jebol. Oh, kacang. Diciri lombok, jagung, kacang, macam-macam deh gini. Oh, kemandang ini. Oh, iki lagi nunu tomat tuh. Lagi nunu tomat. Oh, iki tomat tok iyo. Lagi nandur. Tuh. Ini iki lombok, oh lombok. Macam-macam gini. Oh. Eko ono wit pelem, eko pelem. Wis eko jagung eko. Jagung. Oh, jagung. Sepil jagunge. Iki panas. Iki ngayep dhisik dibubuk kancaku. Oh, iki ana lombok-lombok barang. Lombok-lombok. Iki pelem. Oh, pelem. Oh, iki kemandangane. Iki banyu gawe nyemprot jagung, lombok, kacang. Wis eko pom gawe ngisi banyu. Oh, eko pring, eko lampu. Iki parek brumbon iki. Parek brumbon. Wis eko gubuk. Eko wet pelem eko. Lur eko. Oh. Iki langsung jalan maneh nyusul Albabo. Iki nyusul dhisik. Oh, pring-pringe gak. Iki pring-pringe. Oh, menyok-menyoke. Oh, karo Albabo. Kon HP-ne wae Oh, ana we jambu bareng iki nih. Oh, jambu. Oh, jambu.
Awake ngarit madhep rono san, gak apa-apa ayo. Pemandangan ini. Ton pengen ton, apa ini ton? Piye ta, Mbak? Piye ta? Piye? Mau bingung aku. Yo ngono. Alasane joget aja. Ayo. Oh iki mari ngarit tuh. Awake itu pulsa ta? Oh sik ngarit iki. Yo. Sik ngarit. Biarlah angin Oh. berlalu. Iki pemandangan ini. Oh. Iki kacang jebol, kacang panjang iki. Oh, kacang panjang iki. Oh, kacang panjang iki. Pemandangan iki nek ngasih kancaku. Oh, karo Albabo. Oh, iki kanca tangga lagi ngarit. Dasan balik sih Dasan. Oke. Oh iki balik oh nek Babo. Babo ayo Babo mulai. Oke. Ojo lali. Iki jalan mulai. Oh iki. Iki langsung jalan mulai. Iki karo Albabo jalan mulai. Iku keseruanku mau nek ngawase kancaku. Iki langsung jalan mulai. Iki jalan mulai. Oh manuk-manuk iki jalanane. Iki sepeda kancaku satangga mah. Mau ing tak pamiti mau sepedae. Ikan lele. Ini perjalanan mulai. Oh, mulai main Albabo iki perjalanan iki Jumatan Lobatasan Keranji nek Kuwati iki kaline oh iki kaline biasanya dene wae udan banyune moro iki perjalanan mulai omahe Albabo. Oh iki pring-pringe iki kuburane desae Albabo. Oh iki nek ngurene omahe Albabo iki perjalanan maneh. Oh iki nek Albabo iki ngutungno aku gawe ngenjong wong kana iku. Iki menyok-menyoki Albabo iki melaku maneh go menyok kata Sembabo. Iki kemandangane di omahe Albabo. Go di kemandangane Albabo iki langsung no omahe Albabo. Go iki PT Albabo iki omahe Albabo. Oh iki langsung manuke Albabo. Iki empang iki wedhuse Albabo. Go wedhuse wedhus telu tok. Go wedhuse Albabo. Lho iki ngarep omahe iki kates. Oh iki buah naga. Base buah nagae iki langsung perjalanan maneh. Iki langsung perjalanan maneh.
Ome Albabo. Oke lur, sampai saat ini keseruanku jalan-jalane ngalase kancaku. Wis tak ilingno ojo lali like subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.